bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Elek ra aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati jenengan temokne Pak Cahya kali Silvi mesti jos geger gember. Ah iya. Nggih lho mboten Bapak Ibu. Nggih. Wah, iya ta? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang bae. Aku jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin, ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saiki arep medun. Awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto. Ayo. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben marem lho kenang-kenangan. Ayo difoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Cak. Yang saya belum. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian Padati pun. Pak Yoyo hadap sini dong. Nah, aku jane ora tau lho madhep penonton. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk nggih. Langgah mawon Pak. Duh ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, pun. Iki permintaanku ya Pak, iki ora permintaane Dek Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keron-keron to. Pak kok kapelan ya Pak ya bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku kudu jarak ngono. Instruksi kok kene jan patut Pak Yoyo bojone loro sumpah. Mboten aneh-aneh mboten nggih. Pun piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Yo dirangkul to. Happy. Kekalihe dirangkul to. Amin nggih. Awal. Piye Pak Yoyo? Aduh, anake piyambak mawon. Ya, pun. Kita Silvi Kumalasari luar biasa. Lah niki nembe salaman sakniki. Lah lek salaman ngeten Mbak. Supaya awake dhewe nggedhekke rasa syukur dumateng Gusti Allah nggih. Niki lak cobi ningali astane. Nah niki to, niki ngeten. Niki drijine kabeh pinten? Gangsal. Gangsal nggih. Kenapa karo Gusti Allah driji iki digawe pisah-pisah kok ora dadi siji ngeten? Duka pripun niku Pak? Mang ngeten napa? Ngeten. Pamrih napa? Men niki akhirnya iso ngene. Guyone ngono. Aduh, bar iki kudu wudu aku. Pripun ngeten. Niki dirijine lak 5. Ngeten. Jan ya 5 to. Nggih. Men iso nggih Supaya salaman. bisa. Lah, lek salaman iki lambegar ngeten. Nggih. Nuduhke iki keagungane Gusti, pamunta iki pisah-pisah ngono. Terus akhire iki dadi kan ngene. Gayane padhe nisir nyekel lho, Pak. Ora tak umbah 7 dina. Bu Kesi, Pak Yoyo, ya Allah, suatu kebanggaan saya bisa hadir di sini. Derekne Pak Yoyo di acara wayang kidulan Gebyar Budaya Mataraman. Leres nggih. Terima kasih banyak buat tentunya
Apa ya? Pak Bupati. Tadi sudah pulang kok, tapi tadi sudah ketemu sama saya, alhamdulillah. Nggih to. Nggih. Nggih, alhamdulillah. Terima kasih banyak buat Pemkab Ponorogo tentunya. Pariwisata Provinsi Ponorogo. Nggih. Jawa Timur. Iya ngono. Nggih. Lah Ponorogo kan Jawa Timur tuh. Nggih. Kita sampean lek omong kok salah apa grogi karo aku kita. Pak, ya Allah, Pak. Nggih. Grogi sumpah kula. Alah, ora apa-apa. Kepanggih malih kali jenengan. Oh nggih, syukur. Yang kedua kali nggih, Bu. Nggih. Kuangen lho Pak kula. Heh? Kangen. Awakmu muni kangen jariku langsung teles ngono ae. Kula niku nggih kangen kalian jenengan ning apa daya to, Mbak. Kula isone mung nonton teng YouTube, jenengan yen pentas teng pundi-pundi kula tingali. Kula anggere jenengan niku pamane nembang tambaban niku. Aku iki tukang tambaban. Kula lagi menghayati kali Bu Kesi HP-ne langsung saut. Delok apa? Tenang Aku to, ndi Pak. karo aku? Ayo kowe. ngoten. Nggih, ngoten niku. Saya tuh Bu jenengan cemburu to Bu kali kula. Ora Dek Silvi. Pripun? Jujur wae yen ngene lho Dek. Pak Cahya pun tadi ku memang idolane iku sampean. Nggih. Dadi api-apike wong wedok ya. Ya, api-apike wong wedok iku ngendikane Pak Cahya, lamun to sing lanang kuwi oleh seneng karo wong wedok liya ning bojone ku ya merestui. Kuwi api-apike wong wedok, Dek. Ora enak sih kaya Bu Kesi. Kayak ngono lho Pak, luar biasa. Sik, tepuk tangan apa ndoan? Padahal Kok mendukung iki mau Pak Cahya karo Mbak Silvi. Iya. Ora sampean lek ngendika piye Bu Kesi mau sayang? Piye sayang? Alah-alah wis ngono sang Aku sayang. kula biasa nyeluk bojo sayang. Raden Janaka nika teng wayang kan figur tokoh sing ganteng, santosa lahir batin, sekti mandraguna, ning ngendi-endi diedani wong wedok. Nggih. Lah, Dewi Wara Sembadra niku ibaratnya nggih kula. Dadi suatu kebanggaan kalau seorang Sukesi atau Dewi Wara Sembadra iku iso ngrabekne bojone karo wong wedok sing ayu jenenge Silvi Kumalasari. Ketoke omongane ngono kuwi kaya ikhlas-ikhlasan ning atine panas itu. Ya Allah. Guyon. Guyon no Pak tabung. Hah? Tapi namung guyon. Mah kula manut guyon kenek tenanan ya oke. Nggih. Ya Allah. Mbak Estu jenengan wes dan Dek Silvi, Dalem. wis ben seneng atine. Awake dhewe nyeneng-nyenengke Pak Yoyo, etok-etokan wae ya. Wis diseneng-senengke ben dawa umure ngono. Amin. Ben semangat nek ndalang ben semangat. Iya. Nggih, ngoten nggih Pak nggih. nggih kudu dawa umure mergo liyane ana sing dawa ya. Silakan menyapa warga masyarakat Ponorogo Sumoroto dilenggahi kali Mbayatno barang menika sesepuh dalang. Nggih, saderengipun kula aturaken sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kagem masyarakat Ponorogo, tentunya warga Sumoroto, terima kasih banyak sampun hadir ningali wayang kulit. Mpun kondur sampai tutuk lho nggih Pak nggih. Pak Bu, iki dalange jan jos. Sinden-sindene nggih jos. Nggih. Wis mugi-mugi sedaya mawon ingkang sami rawuh dhateng mriki pinaringan seger kewarasan, panjang umure. Napa ingkang dados gagayuhanipun panjenengan sedaya saged kasembadan Pak Bu nggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sik nggih pemanasan sik. Mas Dar, coba tindingane Mas Dar. Ayo. Pelok 6. Ayo, Ayo, mumpung sing ngentir nguyuh. Ayo nggih. Mas Silvi. Dawuh. Lek aku ngapalne 7 dina iki pisan. Saestu niku. Kula sakjeke dadi dalang ora tau duet kali sinden nembang niki. Nggih, spesial kagem panjenengan kula tembangke. Alhamdulillah, sembah nuwun nggih Pak nggih. Alah sami-sami. Wong lanang kaya ngono, ning ngarepe bojone ngrayu wong wedok liya kok eneng lho, kok tega, masyaallah. Biyen ketok apa, saiki ketok apa bapakmu? Ya Allah, delok anakku sing saka pondok. Ayo, lek Brahma genah ka pondok saka Ngabar Ponorogo, ning pancen aku ki elek-elek ya ka pondok ning pondok Ramadan dadi. Nggih mung sesasi. Posonan to. Posonan. Lah sakniki jenengan kula bebas nih Mbak Silvi. Wau sore pun rawuh mriki. Sampun. Nggih. Kok mung dilo to, Wau? Lah, kula bagi pokok amrih ndang cetuke jenengan ngoten lho niki monggo. Oh,
Dadi wau sore kula dereng mriki lek nembang mboten pati semangat ngoten nggih. Nggih. Saniki semangat nggih. Kula padosi jenengan kok dereng minggah-minggah ngoten Ah, wis. nggih. Tak ndang alih sik engko bendang. Kula ajeng minggah pripun tangan kula diborgol kali Bu Kesi. Tapi tenang mawon Mbak Silvi niki bukesipun kula jujer. Ten panggung niki mboten apa bukes niki pun los pokoknya. Los, nggih. Kalau di panggung Pak Yoyok milik umum. Hmm. Kalau di rumah kagungane bukesi. Nggih. Los. Umpama jenengan nanti badhe roman mesra nyanyi kalau Pak Yoyok los. Kok buter niki. Niki malene kompore niki kene Nggih, Pak. sik ning omongane Mbak Lucy ora penak. Kok iso aku milik umum padake WC apa piye aku iso. Tegese jenengan milik penonton. Gitu. Nggih, leres, nggih. Monggo Mbak Silvi sembang napa? Nderek kemawon. Lek nek jenengan ngersakne napa, Pak? Lek kula niku anu lho mboten nate berubah wit riyen ngantos sakniki senengan kula yen jenengan iki mergo kula pertama ningali teng YouTube jenengan jret niku ninggal katresnan. Wis niku tidak berubah kula pun niku mbok nganti jaga kiamat nggih ninggal katresnan niku. Niku nggih. Nggih, karakter kula nggih ngoten niku. Sekali tresna kalih wong wedok, yo tetep kula tresnani terus. Bu Kesi pun putra papat tetep kula cintai. Mboten mungkin kula lereni kula pegat mboten mungkin. Yen nambah bojo mbuh. Mboten Mbak Silvi mboten. Nggih niki lek ngoten kula spesial nih kagem jenengan niki, Pak. Dadi kula Nggih. modele kaya sing ditanggapne kula niki. Kaya sing disunati. Ayo nggih, ora apa-apa nggih. Nggih, derek Pak Yoyok mawon. Niku riyen nggih. Ninggal katresnan nggih. Nggih, coba nggih. Nggih dibawani riyen Mbak Silvi. Pun bebas nggih derek. Kangenku tanpa upama niku saged nggih. Ampun. Dereng-dereng kok bojo loro to, Pak. Nggih. Kangenku tanpa upama. Neno Mong sliramu kang dadi telenging Nah, suarane halus, piyayine ya cantik, lelewane milangoni wiwit saka pucuk rambut nganti jempol sikil ora nek gethek cirine babar pisan. Nganti tekan atine barang ya halus. Temenanan. Kok sewantene bening napa mike ngasta piyambak Mbak Silvi? Mboten niki saking panitia. Mikula ta niku? Tuko? Oh, nggih mikula lek mriki berarti mikula. Pripun? Mikula pas napa mboten? Penak, Pak. Penak alhamdulillah nggih. Ngono kuwi. Parandene ning omah slentiki Ibu Kesi ae. Senengane nakal, randi kuping dislentik. Lah iya. Ana Ngelingono nalika dina wah, cengkoke mirip sinden tutik. Ah iki. Anjing. Seliramu. Seliramu nate
bareng, Mbak. Tresno lahir terus sing biasanya aku lek karo Bu Kesi ra iso bareng lho, Nduk. Ayo iki. Lah kok niki kalih kula kok langsung pas. Lah nggih kula mboten ngerti, mbok menawa suasanane Mbak Silvi, suasanane nggih. Ya Allah. Nggih. Luar biasa jenengan. Mangga ninggal katresnan sepisan mangke langgam riyin, nggih to. Yang kedua saged dijaranke. Silvi Kumalasari ngunut Tulungagung. Yo. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Rangga Sapitri Putra. Alah bos iso-isone. Sak pola-polae sak obah-obahe genape. Carane ngene iki. Ayo. Os. Tulung aku. Ayo. Aku, Pak. Tak jagongan dulu ya. Ngasomik. Oke. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Berdek lho Pak saestu. Mergo sekarane dereng apal to. Nggih. Lah carane men apal Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku Nggih. carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku kula teng Solo kula tak dolan teng griyane jenengan. Estu nggih. Mangke yen dolan nggen kula dipasne pas Bu Kesi teng kantor mawon dadi. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kalih Bu Kesi to. Ngubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak telase limbukan to. Napa mung ngarep tok ngenten? Ngajeng tok. Bar niki terus kondur. Oh, berarti sak lagungkas bar niku jenengan saged kondur. Nggih. Bapak. Nggih, siap. Sembah nuwun. Niku Brahma Kesawan niku anak kula. Nggih, pun teng pondok niku Mbak Silvi. Nggih. Niki teng pondok. Nggih. Niki pas teng griya ngoten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok untuk melihat Bapak Nyandalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Ngoten niku. Nggih. Luar biasa. Nggih. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Amin. Dadi anak sing soleh, Amin. berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Moga-moga ra entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan iki
Lho, raya apik to, Mbak? Apik to dong aku. Muga-muga ora entuk bojo apa jenenge ibu anyar lah ya apik to. Tapi jenengan ket mau sing dibahas kok niku, berarti enten pandangan mesti ini. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup, ngoten nggih. Ngoten niku. Nggih. Nggih, niki berarti setunggal lagu malih nggih, Pak? Nggih, tunggal melih, nggih. Jenengan enten requestan malih? Mboten nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Wiyaga Madangkara. Wah, nggih. Apa Mas Danang niku sing seneng anu, nggih. Mbak Wir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Napa? Kusuma Wijaya nggih. Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih. Coba kaya apa? Lakon iki ayo. Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumalasari. Ayo nggih. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saken nderekne jenengan bangga kula. Wah, nggih. Hah? Nggih. Ya, diaturake coba kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumalasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Golek kata-kata ngeten iki angel lho Mbak Silvi. Ya, mangga Kusuma Wijaya dados yuk.
Ramadhan garap. Padahal mboten enten elektune lho Pak nggih. Napa? Tapi kok iso Jane mbiyen enek ning Klodol. ngoten nggih jenengan Pak. Nggih tuku beras Mbak Silvi jenengan. Iki kali nggih mbuktekke nadyan mung gamelan nyel nyatane nggih garap napa-napa nggih saged. Alhamdulillah. Dek Silvi, Dalem Bu. nyuwun sewu Pak Yoyo. Pripun? Iki gandeng Dek Silvi bar iki arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Ayo. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo eling ra aku matur karo Pak Bupati. Nggih. Pak Bupati jenengan temokne Pak Cahya kali Silvi mesti jos geger gember. Ah iya. Nggih lho mboten Bapak Ibu? Nggih. Wah, iya toh? Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng ning sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang bae. Aku Nah, jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu padha karo aku ki entuk swarga ngono lho Pak. Amin ya rabbal alamin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saiki arep medun. Awake kudu foto bertiga, kiwa tengen. Ayo. Kameramen siap? Aduh, kita foto. Yo. Ayo. Saestu niki Bu. Ayo, sana kita. Wong loro tok aku rasa. Ora ben marem lho kenang-kenangan. Ayo difoto Nadia ya kameramen. Diiringi, Cak. Diiringi. Iringannya apa iki iringannya api Kok malah tepuk sakinah pripun to? Seiringannya si cocok apa iki? Kadang ngorek, yuk. Kadang ngorek siap? Yuk. Foto nih. Yang saya belum. Kawula nuwun sagung para lenggah kakung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kalian padati pun. Pak Yoyo hadap sini dong. Nah, aku jane ora tau lho madhep penonton mulai malih. Demi aku. Oh nggih, nggih. Aku mosok ngadeg. Duduk. Nggih, duduk nggih. Lenggah mawon Pak. Duh ya Allah. Gusti nyuwun ngapura. Nggih, pun. Iki permintaanku ya Pak. Iki ora permintaane di Silvi. Iki sebagai tanda bukti yen aku ki tresno banget karo sampean Pakmu. Aku ndak melu-melu pokoknya. Marai keron. Pak kok kapelan ya Pak ya baju? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja omong ngono tak ambung pisan ora. Lah ngene iki aku kudu jarak. Instruksi kok kene jen patut Pak Yoyo bojone loro sumpah. Mboten aneh-aneh mboten nggih. Kok Pun piye? Ya Allah. Gayane pripun? Hah? Yo dirangkul to. Ha piye? Kekalie dirangkul to. Amin nggih. Tahu lah. Piye Pak Yoyo? Aduh, anake piyambak mawon. Ya pun. Nggih, matur nuwun nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Sami-sami. Kula salaman riyen mawon. Nggih, monggo nggih ndherekaken. Lah. Hah, Sembah nuwun nggih, Pak. Kaya dilukmen. Mugi-mugi saged panggih malih kalih jenengan. Janji ya. Janji nggih. Wis ditodong. Ayo, nggih. Insyaallah Pak, sehat-sehat selalu. Nggih. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ini mboten kesusu kula nggih. Nggih. Dongamu medeni lho. Kan mau barang. Yo pokoknya sampai sok ngoten lho Pak. Nggih, sampai sok. Matur Nggih. sembah nuwun nggih Pak Nggih, nggih. ndherekaken. Nggih, monggo assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tering doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng anggenipun bebrayan ngantos dalem pinaringan rahayu wilujeng. Sekali lagi para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Ayo, nggih. Nggih, matur nuwun.